哎，站住，哎，站住。Pedayangane Gunung Rejo. Nika sing teng pedayangan mriko, Mbah? Nggih, teng kene yang Lamdar karo ngene yang Amung Roko. Oh, nggih. Oh, nggih. Anu. Kaya pancuran. Pancuran, Mbah. Mbah menawi sing ndek ben niku teng dani niku le Mbah, sendang niku le. Niku kangge misale Mbah, Mbah tuwa asam napa niku paru-paru niku saged tok Mbah? Oh saged. Oh, dironcing ngoten niku nggih Mbah. Dironce iki di anu anggo anu ngono kae lho Mas didondomi ngono kae lho dironce. Kayak mantan. Heeh. Tapi dikelari pandu. Iya, oplok. Anu iki my trip my adventure lihat jalan lo ya, lihat lo jalannya ya. Airnya bening. Buang amai. Ya. Ya Allah. Ya enggak bawa, enggak pakai sandal toh. Udah ini waktu-waktunya aman. Apa, Mas? Astagfirullahaladzim. Emang.
Aja ganggu aku. Oh. Kuwi gak sopan kuwi. Metu. Iya, utang aku ya. Agak dicibuk nih.
kalau metu. Ayo, ayo.
Oh, saged mereka mbah. Oh, ya wis rene kok enak no. Yuk ke sana yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Air mandi. Bismillah. Ya Allah. Sekedap. Komentar ya, aku gak mudah komentar. Galak. Pri oke galak. Pokoke wis kuwi wae. Astagfirullahalazim. Amin. Galak ya Allah. Aku digetak. Lah ya Allah. Aduh. Astagfirullahalazim. Nggih enten. Bismillah. Masuk di. Ya Allah. Astagfirullah. Mari kamu lagi, Mbak. Makap-makap. Tern? Ini buat biasa, Mbak. Oh, ganti. Oh, tebal loh, Mas. Teng jenawi, ya? Enggak, itu udah jenawi. Baik.
Astagfirullahaladzim, moga-moga. Mangga. Ya Allah. Mandiri, gue jaran, gue kembang, gue banyu di. Kok pariku tak edan ke sidan? Iya, masuk. Oke. Kayak iso mangkat kembang gua. Ya, tetap marah. Salah, kesel banget aku. Pas lagi ini main ning kene. Kayak ngono kok mulai harus nembangnya. Wah. Bukan dulu, Bang. Dan kok bisa geletak enten dalam. Mbah. Mut. Mau mati dia paling. Mas Ardi, enggak tolong. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Gak usah sama suara pernah mas. Tau sama mas. Aku harus mokap-mokap. Mbak. Ya yang tidak nuntutin mas Gun. Mas, tak foto dulu nang mas. Yen kowe yang deok, HP deok, dikai kancane. Duit dikai kancane. Kita sopo. Kasih. Ini gak apa-apa ya. Aku tak ngelurin apa peti aku. Thank you.
malahan arep lagi arep moro. Wis gak ngetutke aku. Astagfirullah. Galo. Sing kon dhuwur lagi arep medun. Ayo, lepasnya aja medun ae. Hah? Ayo, lu. Wis, coba lu gak pengen karo karo.